الحجون الوفاة وحملته حاضنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ بمن وقره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشباه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا لما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نأته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى أكبر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يا من عبد ويا من نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 tahun. 4 sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos, mongko metu lan ngajak Kanjeng Nabi sapa ummuhu, sapa ibune Kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini dijak cilik keluarga dari ibu napa? Dijak cilik keluarga dari ibu. Ini pasti niku ibuke Abdul Muthalib, ibuke Abdul Muthalib. Summa adat mongko nuli bali sapa ummuhu, bali teng Mekah. Fawa fatha mongko nuhoni mongko nepaki. Fawa fat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au bisik bil hajuni utawa ing lereng Al Hajun niku kawasan Makla. Apa al-wafatu apa kematian ya. Jadi wafat niku fi'il, al-wafatu dados fa'il. Wafat ha al-wafatu ini. Yes, al-wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing sibil hajun apa lereni al-hajun apa al-wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapundhut dalam keadaan Nabi umur 4 tahun. Wa hamalat man gawahu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia wong ireng kulit hitam. Allah dikang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sause peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsah saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah yaiku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi
Maksudnya waktu sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti. Ini ku orang lain ya Suwaibah apa? Al-Aslamiyah, Halimah, ya saat ini ditambah Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sause Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi ditandalem warisan sangka Abayu di antara Zaid bin Harisa. Gila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lama ini sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, no? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, no? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat, khususnya pada Nabi. Nanti mari jumbo. Akhirnya wong orang muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisa. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kapundhut, otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat an nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddihi ing atase bae Nabi rupane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur bae lan diceritani nek ibu wis kapundhut fadhom mongko mendekap nggih ngumpul maknane dekap sapa Abdul Muthalib hu Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Cara Jawa dirangkul didekap waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'a lan napa ninggekno napa nggih ngluhurna sapa Abdul Muthalib ruqyatan ing napa ing derajat sing dhuwur kaya hasil ngrumat dengan kelas atas. Dene wa'ala ruqyatan mboten ruqyatan. Wa qala lan dawu sapa Abdul Muthalib dawu innalibni sak temene iku tetep kedhi anak ingsun hadza ya ikilah anak ingsun lasaknan. Dadi saknan niku dados isime inna sing muakhir namo dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaitan namo inna fitari zaitan ben tambah taukid inna fitari la zaitan namo innalibni hadza lasaknan. Innalibni sak temene tetep kedhi anak ingsun hadza ya iki lasak nandektine somben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sebenarnya dia cerita besar. Dan dari dulu Abdul Muthalib nanya ke Kanjeng Nabi boten nate putu tapi napa anak ibni. Fabakhin mongko bejo banget. Fabakhin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Kenapa wong Arab namanya liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala absan lan ora sambat ngelak. Qattu babar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul adiyah diandekan boten bentuk ngaten apa walam tasku nafsuhul adiyah. Walam tasku lan ora tau wadul, ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al-adiyatu kang emoan, maksudnya ngemohi toma, ngemohi ragus, mesti adiyah itu menolak sesuatu yang buruk. Walam taskulan ora tahu wadul, ora tahu ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi, tak tahu ngeluh juan ing rasa ngeleh, wala absan lan orang rasa napa jenenge ngelak, qattu babar pisan apa sing ora tahu wadul nafsuhu jiwane Nabi al-abiyatu kang emoan, maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib jamba ada orang kaya, tapi tidak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi wakasi romalan sering banget, akeh banget. Wakasi macane langsung. Wakasi romalan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan ku sithik napa? Qalilan ku sithik, nak sithik banget qalilam napa? Qalilam. Kasiron ku akeh banget. Kasih Roma, terus wong Arab nak kepengen nambahi makna ekstrim itu ditambahi ma, eling-eling napa qalilan nak kepengen sithik banget
qalilam nak kasiron ini apa kasirom. Tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa master biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nak temriki maksud nabi nggih ma goda ora tahu sarapan sapa nabi fakta mongko napa sarapan sapa nabi di ma'i Zamzam lan bani Zamzam. Terus terserah nak sampeyan waca kasir akeh banget huda ya maksudnya huda fakta di ma'i napa Zamzam. Nak ma'i manafi ya wa kasir lan sering magoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi fakta mongko daharan sapa nabi di ma'i Zamzam lan bani Zamzam. Soalnya sementing kalau terangno jadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah atau li ziyadatil killah. Tapi nak misalnya kasiron temriki berdiri sendiri maknane wa kasiron nang seringe magoda ora tahu dahar sapa nabi. Ketika enggak ada yang didahar fakta mongko dahar sapa nabi bima Zamzam kelawan banyu Zamzam. Fa asba'a mongko maret napa Zamzam ku ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa Zamzam ku ing Kanjeng Nabi. Jadi royan ini maknanya seger. Jadi wa arwa lan maringi seger apa mau Zamzam bu Nabi. Montipe. Jadi kecilnya Nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon difana ijati wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muttalib rupane Abdul Muttalib anak rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati, apa kendaraan-kendaraan kematian. Iki bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian, kafala mongko nanggung bu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi. Rupane Abu Thalibin sapa Abu Thalib. Yaiku saqiqu abi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi. Rupane Abdullahi Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah ada dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngurmat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Setelah bae wafat di sini napa walamma unikhat difana ijatihi Abdul Muttalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin saqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bikafalatihi lan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin lan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Jadi ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib dikafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib dikafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa lan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmat lan cita-cita wa hamiyaten lan apa penjagaan. Wa qaddamahu ala nafsi wal ganina wa rabbah. Wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib ku ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane digo sak piring niku boten didar Abdul Muthalib didar Abu Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal banina bahkan ngalano putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan robba yurabbi tarbiyatan warob lan ngrumat sapa Abu Thalib ing Kanjeng Nabi pun titik. Ini mata kecilnya Nabi ya anggap aja selesai. Ini mulai murahed sudah dekati balik. Walamma balagolan semangsan itu maka sapa Nabi isnai asaro ing umur 12. Sanatan apane taun ini mulai sejarah nubuah, mulai sejarah dimulai. Kalau ini niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon Nabi, tapi saksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun itu kesaksiannya wis global, nanti melibatkan tuh ibu napa Bukhairah nanti. Nah, ini mulai walam ma balagha isnai asyara napa sanatan.
Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isne asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan bihi lan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal bilad disyamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini udah niki di Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Wa arafa lan ngenali hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil da. Mulane kiye-kiye sing maca Bukhaira, ana sing maca napa bakhira karena jeneng ajam ya napa jeneng ajam. Terus tapi umum kiye-kiye maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba atau bifathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahu rahib lan kenal hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bimatan perkara hajat ang merkule sapa kanjeng Nabi ing ma min wasfin nubuwati sange sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Padahal zaman itu belum dianggap sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rohib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazaru min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rohib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Ini saat temen ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sombane dadi bendarane wong sak alam dunya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroniyawahu kata. Ya kalau uro kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabdi majul kan yuro. Kalau untuk mutakalim uro. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya saya ulang lagi ya kalau dibaca uro gimana? Aro yuri kan berarti majulin apa? Yuro. Berhubung mutakalim uro, berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyah. Ya, mengenai kula balik matur ya. Kalau ada Quran memuji Nasrani, itu artinya Nasrani yang belum muharraf, napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi yang rumah sahabatnya Kanjeng Nabi. Padahal dia Nasrani. Nasara Najran juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira, napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin, apa kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah saya ini muni rohib pendeta kan trinitas, napa? Wong kok koyo pendeta. Artinya elek nek saiki. Wah ini. Wong kok koyo pendeta, artinya saiki elek. Nah riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hajahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurane apa? Kot saja teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman itu tentu Nabi jadi celuk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu.
Wala juga lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku kliru niku doma ini sampean gendit kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Atau sifate nabi Ibrahim apa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa Inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak iline pangeran. Jadi memiliki illa linabiyin awahin apa ganti kasroten ini wan domah ya. Nah, itu ganti kasroten apa illa linabiyin awahin apa illa linabiyin awahin illa linabiyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran. Terus Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa innalan satemene kita lana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jitu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satemene kita lana jitu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak pertui fil kutubi ing gambar kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni kanjeng nabi ku malah pendeta napa. Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing saya ini wae Muhammad Jarak terus lumayan adu nih kelompok itu ya dipuji, malah sing nyekeni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hidat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hidat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuh Islam, tapi zaman itu fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine dia wa inna lana jituna tahu fil kutubil qadimatis samawiyah wa baina katifai hilan iku tetep ing dalem antarane walikat loro nabi iki ana manane walikat iku nama pundak ini apa pundak sing belakang nah niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soe iki ana manane walikat ya kalau ini kan pundak betul jadi gemikul nih nang bawahnya sini iku jenenge katif napa paham ya, nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya bunda. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak loro Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenenge katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone nabi sanad kiye kuno walikat lorone nabi khotamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi nabi oleh dua malaikat ditok khotamin nubuwah dengan cap kenabian sing kot amma kang teman-teman nyumrambai kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah apa anuru cahaya wa ala landuri apa nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh ya orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi diratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Makkah fakhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra, di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab. Namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah
sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhaira sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampean kan tak ada gunanya maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, ya, yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Dari mulanya Yahudi itu jenis makhluk. Tapi itu jadi sejarah nih. Wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail itu dulure Ishak li'ab, napa? Dulure Ishak li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda li'ab. Ya, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, itu tunggal pak, tunggal mbok. Terus duwe dulur banyak li'ab, ya. Sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Ishak itu duwe kakak li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono, tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku dianggep wong liya gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhi Bani Abdi Samsin. Terus Ali iku dari kesekian apa? Dari kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harab bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ya, Abdi Samsin itu dulu sinten Hasyim. Itu musuhan. Wong dia gak menarik, no? Tapi ya rebutan opo, warisane beda apa-apane beda. Paham ya, jadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Jadi wong Yahudi mulai dhisik pinter nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya benar-benar teritorial mereka kan gak ini iso nuntut wong lintas negara apa? Zaman iku sono lintas negara. Ya itu sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi apa la tajidan la asad dan nasi ada watal lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Jadi la tajidan ini bakal metuhi sira metuhi asad dan nasi banget manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidan asad dan nasi ada watal lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladziina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubbana. Eling-eling ya. Maneke jogeman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo menengae. Senajan pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zamin, kayak ruhban saiki itu kalimatu zamin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madhin, napa? Kalimatu madhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya? Terus wong kudu ora sejarah. Ya kata santri, wah didik santri ku ahli qiraat mutolaah ngirit. Ku santri bisa, no?
Nah, saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Rasa mbok takokno bener ta ora, soalnya anggere turune ning pondok santri, rasa mbok syaratno kudu bener tirakat, merawat, jarang mangan. Tak tahu bengak-bengok ya ora serano santri. Jadi santri kalimatu madkhin. Saiki wis mesra jelas sesuatu. Saiki dirubah definisinya. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Semua rasa definisinya rasa agak-agak kuat. Nah, di sini kan santri adalah penerus ulama. Wah, kok ribet. Ribet ya definisi ini kok. Ribet. Ngeleng-ngeleng ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Jadi ada saat di mana orang Nasrani itu ya dipuji pangeran ya, tapi Nasara sing napa dari anna minhum istisina wa ruhbanan. Jadi keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah. Karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Napa lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas, napa? Nah, di sini mulai walantardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita, karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Nah, di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi nggak bisa dipukul rata. Jadi saya uang bermuni santri, mesti uang soleh, ahli tirakat, orang ahli bengak-bengok. Nah, saya dia vitamin santri biye, sing ora turu neng omah, turu kontrol. Itu ngono tak definisi ini. Ojo terus sing soleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene kok. Nak rino poso, nak bengi jungkong ribet tarif ngene kok. Itu masalah lalu no. Masalah. Iki soleh santri piye? Sing mau ngarit ning omah. Manggon. Wis ngono terus definisine ngono. Nek ning omah ora entuk wedok, nek padha entuk wedok. Mulane atuk ning sesuai definisi sing gampang-gampang no. Wa amara ammahu biraddihi. Terus melirian orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos samangke senajan to kadarnya berbeda, tapi relatif masih mirip-mirip. Lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu ya dituruti Mbak Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat Muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia, paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan nggak pasti begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia kan ekstrim yang di Zionis ke Islam. Ya karena masih ada sisa-sisa tadi ya ada sisa-sisa ku pendetane wong Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidup Nabi, satu Rohibu Bukhaira, dua Rohibu Nasturo, apa? Satu tadi apa Rohibu Bukhaira, sekarang Rohibu Nasturo. Ya kabeh Nasrani ya. Kabeh apa? Tapi saya ulang lagi, ini madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif, napa? Belum edisi tahrif. Itu jadi liberal. Oh, Nasrani dipuji ning ngene Pak, oh goblok kowe. Nah, ngono semua agama sama-sama mbahmu nek ora ono. Jadi wong kudu ro Nasrani di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung tahrif. Tapi sausé tahrif Nasrani itu kalimat itu zamin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Ini napa ada apa? Periodenya. Farofa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa arus itu pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayange sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awa lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awa iku Alikul alam yajid kayatiman
Awal berlindung sapa nabi hu ing taktazil hu ing zillihal waris. Jadi kamane ada pohon besar, nabi nu tiange lugu, kepen lugu mawon ora mikir srengenge nggo endi. Jadi misalnya srengenge kok kulon, nabi sawae lunggone nggih kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi nabi napa? Jadi kamane nabi misalnya srengenge kok kulon, kok nabi posisi ning daerah kulon, iku pohone sing muter sehingga gak kena napa nabi napa harus samsi panas srengenge ra kena kanjeng nabi. Jadi nabi nak pen pinara iki pinara mau ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku boten kober mikir ngoten boten kober karena saking ngilinge pangeran buta lungguh ya lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi kanjeng nabi. Lah akhirnya roh itu ngerti wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rampe nabi. Nampe kowe kan biasa jarno no. Jarno no. Jadi walhasil itu jadi ismala ilaihi dilwa umpama nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Lah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinarake ning wetane pohon. Kan normal kan? Iku kan enggak ketok nabi ini karena ya pasti normal apa? Iku nabi boten dari misalnya srengenge kok kulon kadang nabi nggih pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong seringnya ini. Lah itu terus pohonnya sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso melindungi kanjeng. Lah akhire roh ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek nabi kan. Lah iki napa ismala ilaihi dzilluhal warifu wa paham ya. Wa qala lan dawuh sapa Nastura mana zala ora tumurun tahta hadis sajarati ana ing sore iki lawet sapa ila nabiun kecuali nabi sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih. Enggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya, saya ulang lagi. Jadi harus dua kali cara terjemah Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh. Dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali nabiyun dzu sifatin naqiyah, kecuali nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nastura atau identitas kriteria yang difahami apa? Nastura. Jadi nabi pinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Itu zaman Nabi Isa nganti saniki. Kalau pernah lihat pohon itu. Itu zaman kula manis ditulisi tahun ini 4000 tahun. Bener? Itu ayo bener. Nah, 4000 tahun saat ini kan tahun Masehi ini. 2000 ini. 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670. Nabi bener 670 ya. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan sono pohon niku. Tahu tiga duduk Nabi Isa terus era kanjeng Nabi tiga duduk kanjeng Nabi. Yo sunik pohon itu. Yo ketok tua itu 4000 tahun. Biasanya didamel film-film dokumenter, film-film religi mereka. Terus artis Indonesia kelar nyewa nang film yang mereka. Tapi luaran ini bendera Israel. Biasanya juga film-film Amerika, film. Kalau nanti pas niku pas ada dokumenter film-film dari Amerika yo nyuting pohon. Yo sana kan nus kok unik sudah itu. Nah, negene kan wis kresen. Ribet ya no. Pelem tiga senden kang. Berhubung gak nabi malah dirumuh kangkang. Sekarang reaksi blas. Malah kangkang-kangkang ceblok keteblok. Mergo wis mangkel iki. Senden gunga terus ceblok ya. Nah, Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, putar duduk gitu duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Iku mana zalah tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah. Wa rasulun lan rasul qad kang teman-teman tertemtokno ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing wa habalan milih sapa Allah ing rasul. Ya, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kala mengkonuli dawuh sapa Nastura. Ini sudah ada dua pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nastura. Ini ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato men Bukhaira, padahal tempatnya dia ana Bukhaira, ana Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngene. Roe Bukhaira.
Mun cara dadi Nastura sik urip aku ora tau disebut. Jajar ning maulid-maulid kiai-kiai critane Bukhaira apa Nastura? Bukhaira njenengan ngajine ora hatam. Lha iku cara Nastura sik urip malah penting aku cah. Mergo Nastura justru Nabi umur 20 tahun. Pinten? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nastura ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi, akhirnya Khadijah ngelamar kanjeng Nabi. Jadi Nastura malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nastura, Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah nak Bukhaira iki 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Bukhaira. Nak Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nastura. Mergo kesaksiannya Nastura iki sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nastura terkenal gak ning ngomong pidato Maulid. Oh, saat ya, saat. Tapi mulai hari ini insya Allah terkenal, ono sing ngaji. Nastura, eling apa? Nastura. Copletosen. Nastura, eling saat eling apa? Nastura. Semua kala mengkono di dawuh sapa Nastura lima saratan mare Maisarah. Dawuh ngene afi ainehi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi khumratun ya tentu zaman iku urung disebut Nabi ya Muhammad ngono wae zaman iku khumratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah, kan merah lilipen. Oh, merah-merah menyakit ya napa? Merah-merah napa? Lilipen. Istidharan krono golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wajane ditolak istafaro jaluk sepuro berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khofiyati kang samar saja pemungko jawab sapa Maisarah lagu maring Nastura jawab binaam kan iyo apa matanya ada merah yang seperti ini dari Maisarah iya fahak mongko dadi nyata la dhewe ana ing sanjinge Nastura apa ma perkara dene kang nyangka sapa Nastura hu ing masih ing dalam nabi wa tawakhahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma. Ketika dijawab iya, maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakala mengkono dawuh sapa Nastura lima sarata maring Maisarah dawuh la tufariku. Aja misai sira hu ing kanjeng Nabi ya oleh muni mesti hu ing Muhammad utawa kanjeng Nabi wa kunnan ana sira ma'ru sertane Muhammad bisidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin dan apike niat kowe segeman orang hasil Nastura pesen dia kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar ini apa wa kun ma'ahu bisidki azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku mimman iku setengah sanging wong akrama kang mulya ana ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwat iklan status kenabi yan wajtaba lan milih sapa Allah hu ing man. Mane nabi disebut al-mustofa kang dipilih al-mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bala-bale memang dalam sejarah iku pancen wong Nasrani iku mati-matian bela nabi. Kita saja tahu Bukhaira ben apa Nastura. Wong Yahudi ku ya akeh yo apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut nabi digo tawassul. Allahumma bi haqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastaftiquna 'alal ladina kafaru. Dia wonten periode ngoten nggih wonten. Ini tapi niki cerita sejarah ya mboten nanten masalah napa kemasmukan atau masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu napa? Fakta sejarah zaman itu Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah napa ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani sowae wis trinitas tapi iso wae duwe simpati mbek wong Islam. Mergo ono baqiyah napa ono sisa-sisa. Meskipun kadarnya tentu tidak besar. Wong piye setelah tahrif ono walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi amilatahu. Untuk kalau terus nang Suma'ata mongko nibali sapa kanjeng Nabi ilama kata maring Mekah faraatu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah itu Khadijah mukbilan hale wong sing teko wa ya hale de Khadijah benan iswatin ing dalam antarané pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur la
La wa malakani halu te malaikat loro iku ala rosi syarif ing atase mustakane nabi kepala nabi asyarif sing terhormat. Min wa hisam si sangking panase srengenge qad azalla teman-teman napa nyupi sapa al malakani ya azallu napa azallu dadi napa azalla kang nyupi sapa malakani wa kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala rosi syarif iku qad azallah teman-teman nyupi apa al malakani ku ing Kanjeng Nabi. Berarti wis pangeran kabeh singgal. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam, rungokno malih iki. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Sam. Khadijah teng Maklah. Maklah kan posisine tinggi. Lane darani Maklah mergo napa? Tinggi. Lah misale Maklah ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla. Kira tone Mekah wae yang nerangno kowe. Sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah mergo sisi bawah. Rono-rono terus Maklah. Sing nyanyekno itu wali sikil apa? Maklah itu enggak bunga itu. Iki rumahane Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih si Niswatin dia dibarmi beberapa kunane kuno nang sugih sing liput akeh. Malah terus dian wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu bagian itu mana. Lepas Kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing azallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora dari roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora dari tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar napa? Iku jenenge apa? Faro'atu Khadijah tu mukbilan wa ya baina niswatin fi illiya wa malakani ala rohis syarif min wahjisam sikot azalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Cara beliau pas yang jero dalam kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau itu roh langsung karena pas di luar. Nah, Mekah kan bukan kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang, gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan, apa? Misalnya Nabi ganteng putih kan ketok. Nah, aku kiriting puesek. Angel kan. Terus baru kayak wong ganteng, wong delok kan fokus. Karena wong ganteng gak pengen melengah, jadi ketoro, apa? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok Kanjeng Nabi kan gak kepen melengah fokus, mergo delok wong ganteng. Dadi sak yo kesetok kabeh. Nah delok wong elek kan kepen nang melengah. Dadi gampang lali yo. Gampang lali. Wis kudu pas sampeyan kejadiane. Ya wa malakani ala ra'sihi syarif min wahji samsi qad azalla. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan ya. Terus wa akhbaruha lan ngabari ya ing Khadijah sapa Maisarah bi annahu ra'a dzalik. Bi annahu lan satana Maisarah ra'a ningali sapa Maisarah dari kaya mengkono-kono zillah syamsi atau zillah sahab fi safari maksudnya iyup-iyupane nika atau zillah sahab fi safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten dikitok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangimpi Nabi kula boten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi Nabi kan ribet. Jadi mendung yo egois napa? Mendung yo egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mau sapat kepentingane Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh, oh. Oh iku ora ketok mataku yo kena. Jadi ribet loh. Makanya egois itu kadang penting loh. Jadi mendeng cara takut. Lah aku ora kena tugas iki tok tugas dewa. Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena. Kan gak keren loh. Jadi mau Kanjeng Nabi tok. Dong. Ora paham-paham ana sampean dua anamen maulid ta untuk berkat loro sebelum tak paham apa. Ya macane skletok ten nyanyine buanter keliru. Es buanter ya. Amin beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Lan kula sering ana maulid wadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh keliru nek. Ribet. Sekali-kali boleh bener letul aku wis. Ben macem napa? Ya eleng-eleng ya nek cerita maulid saya tambah sitok cuman bukhaira apa? Nasturo apa? Nasturo. Jadi kesane ku macem maksudnya perpasanan ilmu ini tambah sithik. Jadi itu ada perkembangan.
Untuk apa berpasanan? Barabu khairah. Ngono tak rasa cerita tok disi. Lah Nastura wong di wong kono kok. Ngono pokoke Nastura Ya, jadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah bi annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakannya Kanjeng Nabi. Wadi malan Maisarah ngabari klan perkara. Wadi malan Maisarah ngabari klan perkara kala kang dawuh ing Mas Ar-Rahibu pendeta Nastura. Wah, ndak hanya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nastura juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nastura. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno nek Khadijah itu betul fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rahib Nastura. Terus wa auda ala ninggal sapa Nastura ing Maisarah lajehi minal wasiati sanging wasiat. Jadi diceritakno bahkan Nastura pesan ke saya supaya selalu ngitmai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nastura kan apa? Pesan dia la tufarikhu wa kun ma'ru bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iku jenenge apa? Wa bima qala hurrahiku wa auda'ahu ladaihi minal wasiyah. Wa doa falan lipatno sapa Allah wa doa falan lipatno sapa Allah fitil kal tijarati ing dalam mengkon-mengkon dagangan ribhaha ing gadine tijarah wa namma lan ngundak-ngundakno sapa Allah hu ing ribhaha Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo badi akeh. Kok kowe wis kere nak dagang rugaru. Kanjeng Nabi ku pas dagangan ya cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma. Fakana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyan apa? Sayakunu nabiyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu apa? Nabiyan. Li Khadijah bima lan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi percaya Khadijah po annahu sak temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bana iku fi'il fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa? Annahu di belakang. Jadi fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi kanjeng Nabi itu jenis bima raat apa? Wa sami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo po annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusan Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala bikurbi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing kanjeng Nabi. Terus yes pokoke kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing mahabbah bil ilmi napa ora Rasulullah. Aduh ribet. Ya sunate sunat tapi nek ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu. Kowe iku ora tau ora anak lucu iku kowe paham to ora. Enggak bengok ora jelas no. Nek bareng ngaji iki paham utawa tahu paham lah paling enggak. Nek ora paham terus ya tahu paham. Mungkin rodok pantes to. Rodok pantes. Oh, to seneng nabi ini ya ono roe muk bukhaira tok. Sakenat Nastura nak komplain ribet ngono apa? Soal kiai-kiai sing tukang pidato ning Maulid Sawae disomasi Nastura. Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing nyritano. Bareng Rahib Bukhaira muni ngono, sakire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nastura. Bukhaira ambek Abu Thalib bocah ora paham ya. Sajane berai usul ning kehakiman paham ya. Kadang ana cerita empal, bareng Rahib Bukhaira ngomong ngono terus Maisarah padha Khadijah iku kliru. Bukhaira hubungannya ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nastura. Dong ya. Tapi nek ana wong liya salah ya ora usah sebenerno. Wong ora yo lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete. Wong ora yo. Mung padha terlambat kok nyanyian. Biasa wae nek ana salah biasa kok aku dhisik ngono dadi ora usah kok pinter dhewe wae.
Tapi kan agak sing cerita ngono. Buareng Bukhairah ngomong ngono, akhirnya dilaporno Mesar. Wajane keliru ya. Bukhairah hubungannya ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Mesar iku Nastura. Roh iki. Maju alhamdulillah. Sok lali nang apa-apa penting ana perkembangan apa? Kita mulang tenanan boleh lali. Tapi ya boten kaget biasa rawang lali ke apa? Biasa. Malinsan makhluk khata wan nisyan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Jadi dia al insan makhluk khata wan nisyan. Sakjane ora lali, tapi ben umume wong lah bebo lali. Fako tobat mongko nglamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsya krana awak dhewe ne Khadijah. Anak al ulama warasatul anbiya firabi ngenteni dilamar, apa? Kok ulama warise nabi, di antara sifatnya nabi ku dilamar, apa? Dicintai, ayo. Dilamar, dicintai. Aku cinta ora mesti kesam kaya. Gak keren, apa? Wae wong ngalim tenan iku nantuk bojo posisi dilamar, iki dicintai. Enak sing lamar cek ditolak, cek bodoh ning ngaku hafid bareng. Betul no. Wah, iso nanam mitos sing calon mertuamu nak kowe apa hafid. Nang bodoh ni. Kene sing roh bulet pet. No menang lamar kegeman ngono jujur. Mun apal jenengan. Napa carane? Nak story ampun. Banyak boten gitu. Tapi nak demo Fatihah iki banyak itu jujur. Oh dari bahasa ke muni hafid malah bodoh nih kan. Kenapa? Mun hafal Quran, ngapalon apik ngono. Khatam setore. Paham gitu. Nah, dites budi, suudon haram, Pak. Suudon itu haram, Pak. Jadi, haram, suudon itu haram. Anda ini mertuamu, suudon itu haram. Fakot obat mongkong lamar sapa Khadijah ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Jadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Lita summa, tetapi kenangan pertama dilamar wong ayu sugih. Ya wong ayu sugih. Ya keren tenan lita summa. Supaya ngrasakno sapa Khadijah. Manane membau, summa manane bau. To lita summa supaya membau atau mencium ya. Lita summa supaya mencium sapa Khadijah minal imani iman bilan Kanjeng Nabi tibaru ya apa wewangian sing nyegerno. Apa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku nglamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi, kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Ini beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya, dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora kaya kowe rabi penumpang mertua. Elek-elek rabi, paham ya. Pak baru mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung, urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, fa akhbaro mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari akmamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima lan perkara saat kang njaluk hu ing ma ilahi maring Nabi sapa hadhil barratu sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arab napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farahibu mongko seneng sapa akmam. Akhirnya paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa dinin lan agamane Khadijah, wa jamalin lan ayune Khadijah. Kene golek bojo eling-eling. Ifadlin bojomu dhe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman karena beliau sering ngaji mbek pamane jenenge Waraqah bin Nawfal. Beliau baca banyak sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca wa jamalin wayu, wa malin dunyane akeh, ayo wa hasabin nasabe apik, nasabin kures. Nah, calon bojomu sitok wae ora wedo. Oh, kena golek bojo li fadlin,
Fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin. Oh, ana orang ngono rabi yo. Ya ana rantuk ngono aja rabi. Lah sing ngono ra gelem mbek kowe. Wis mesti. Wana-ana iki. Wae rabi wedok napa? Kulun desa saben suci minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun minal qaumi hu ing iki, hu ing fadladinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, senang yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham ya? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi, cara Jawa nembung, paham ya? Tapi lamaran resmi tetap sangka nah, lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya kaya kowe lah mulane ki nglamar cah wedok iku sakwise cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane kok parani langsung. Ya bocah minggat wedok. Dadi nglamar sakwise bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham yo? Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib nglamarno. Dong yo walik-walik apa? Wa khotobalan nglamarno sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asna lan muji sapa Abu Thalib ali ing atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Allah bima hamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Jadi walhasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ini memang khutbah ngoten kula sebagian hafal alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ini walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponaan yang wataknya baik, sifatnya baik ini. Ini apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi. Tentu muji Kanjeng Nabi ba'da an hamidallah. Sause muji Allah taala bi mahamidah saniyah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib huwa ta Muhammad wa demi Allah gak bisa usih peristiwa iki lawi bakal kedhe Nabi nabonte cerita azimun kang gedhe. Iku nunjukno nak paman-pamane Nabi, babae Nabi ku wis krungu-krungu desas-desus nak Nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman. Mulane zaman rong diangkat dadi nabi, Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim. Apa? Lahu nabaun azim. Jadi wallahi ba'du lahu nabaun azim. Demi Allah, ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Iku nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang Nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yuhmadu kang bakal dipuji fihi ing dalem iki, ing dalem nabain azim po masrohu prilakune Nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji. Maksudnya orang berita besar sing mergo gawe prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh mboten. Berita besar yang karena pujian. Faza wajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ing Khadijah. Mongko menikahkan sapa Abu Thalib ing Khadijah minggu kanjeng Nabi. Faza wajah mongko nikahaken. Faza wajah mongko nikahaken ing Khadijah minggu sama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah. Wakila ammuha pamane Khadijah. Wakila akuha dulur Khadijah. Iki vere Imam Barjanji. Karena bilang akuha itu dhaif karena pas itu Khadijah wis meninggal. Nah, potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan ganti saudara. Nggih, ganti apa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada, potensinya ganti ammuha. Minunjukno alime sister janji. Ya alime sen apa? Berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madae sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Kados niki kan fair. Karena kalau dibilang Abu Ha ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abai Khadijah mentina. Nama sini Khadijah ya, Khadijah. Ya, sendi Khuwailid terus ya. Nah, niku kan masalah kan kalau Abai kapundhut. Berarti sing bener Akhuha kan. Lah Akhuha bisa saja pas itu enggak ada di rumah, bisa saja Ammuha. Makanya khilaf ini tetap Abuha, wakila, Ammuha, wakila. Tapi apapun itu, yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali, mulane kira sama macam-macam manut cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah sama wali mbahmu. Wong zaman rong ono Islam nikah nganggo wali. Wah, iki kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat dadi nabi kuwe wis zawajah abuha. Napa? Zawajah abuha waqila ammuha waqila akhuha. Paham ya? Dong ya?
bocah ora paham. Dong ora. Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus ngamar iku ngenteni bocah wis gelem ngene. Malah waline sing dirayu apa? Lah waline utun enggak nggih Bu. Akhirnya mau jawe tok siap-siap minggat iki mau. Yo eling-eling yo anak wani ngamar iku bocah wis gelem. Eling-eling yo. Sokosor geleme iki bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke HP to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarakus sifa hafalam yusibu ma'aru min adami wa ila abihi wa ummihi lisa biki sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-azaliyati kang bangsa azaliyah wis takdir Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Jadi iku jenenge lisa biki sa'adatiha al-azaliyah wis kunane kuno dene ditulis nak wong bakal bejo iku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan lahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu. Wa aulada lan maringi putra sapa Nabi, ha ing Khadijah kula auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham ya? Aisyah sekedar istri, banyak yang hanya berstatus istri, tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra Bismil Khalil kelan aran Khalil maknane Ibrahim sama jenenge sapa nabi ing Al Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim, napa? Kalau Ibrahim ibu Maria, eling apa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane Nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Kalau Ibrahim lewat napa Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atatu Ibrahim min Karya fa ummu Mariatul Kibtiyah. Ya ono gunane iki ngapal apa akidatul apa ya pokoke ben roh. Ya jadi Khadijah itu bukan sekedar istri tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten Ibrahim. Niku jenenge apa illal ladzi Bismil Khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil ya jadi apa? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi saking napa Khadijah. Nah, jangan ada sebentar sapa sing maca nang ya. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بشرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعناه فنزل تحت شجرة لدى صومعة مستورة راهب النصرانية فعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها وآغف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد حثه الله تعالى بالفضائل وحبا ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخى ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وهج الشمس قد أضلا
وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية، وضعف الله في تلك التجارة ربحها ونماه. فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه، فخطبته لنفسها لتسم من الإيمان به في برية. فأخبر صلى الله عليه وسلم أمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية، ورغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى. وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية، وقال هو والله بعث له نبأ عظيم يحمد فيه مسرا. وزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق تدي الأسرية، وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه. أسر اللهم خبره الكريم بألف سدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إني رجعتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. إني رجعتم بما رجعتم يا رب الخلق ما نقول. كل رجعنا بكل خير وسمع الفرق والأصول. كل رجعنا بكل خير وسمع الفرق والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صلاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. صلاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا